Kula sakniki teng Jakarta pengajian kula jajal sinten? Rondo-rondo tak kandhani. Jamaah kula sinten, Bu? Aura Kasih. Rondo. Wika Salim. Rondo. Nikita Mirzani. Rondo. Selin Evangelista. Rondo. Yang terbaru, idolane lurahe mriki. Sinten? Lucinta Luna. Tak sawer nduk santai wae. Sing gadis sing gadis. Sedaya. Gadis sedaya matamu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail. A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna alladzina amanu billahi wa rasulih thumma lam yartabu wajahadu bi amwalihim wa anfusihim ulaika humus shadiqun. Al-ayah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadan nabiyil karim sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabil mujahidin at-tahirin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para habaib, tokoh agama, tokoh masyarakat, para sepuh bini sepuh yang saya muliakan, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya yang saya hormati, segenap panitia pengajian yang saya banggakan, sahabat Ansor Banser yang saya cintai, Bapak Ibu kaum muslimin wal muslimat, hadirin wal hadirat, warga masyarakat Kendal rahimakumullah. Tuku sandal bakule perawan, perawane ayu bokonge lemu. Hai jamaah Kendal yang kepanasan, izinkan aku mengucapkan I love you. Beli blewah di pasar Minggu, ojo lali tuku gorengan. Hai Kasima, apa kabarmu? Gus Miftah rindu dengan kalian. Bungkus matamu, bungkus. Bapak Ibu kaum muslimin wal muslimat ingkang estu kawula sayangi, syiar Islam akan kelihatan manakala kaum muslimin tergerak hatinya. Coba yang di depan tolong duduk, Banser juga duduk, nggak apa-apa. Ibu nyuwun sewu lenggah mawon. Ingat, mereka datang pengen melihat wajahku, tidak pengen melihat bokongmu. Syiar Islam akan kelihatan dan tampak manakala kita umat Islam cangkeme ngopo meneh. Manakala kita umat Islam mencintai syiar-syiar sebagaimana yang dicontohkan oleh baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka saya bersyukur Bapak Ibu, kula panjenengan sami menika dadi wong Indonesia dengan segala macam karakteristik adat istiadat dan budayanya, baik budaya yang berangkat dari suku maupun kebiasaan-kebiasaan yang kita lakukan di dalam beragama. Kayak ngopo to ya? Tak santet meteng loh gue. Apa mas? Berdiri. Udah no kiai wedange ra teko diatur-atur.
Nah, kebiasaan-kebiasaan ini hanya bisa Anda lihat di Indonesia. 3 tahun yang lalu atau 4 tahun yang lalu saya pernah diundang untuk memberikan di benua Afrika, tepatnya di negara Aljazair. Apa yang kemudian saya lihat di Aljazair tidak seindah apa yang saya dapati di Indonesia. Saya pernah beberapa kali ke beberapa negara di Asia, ke Korea, ke Jepang, Taiwan, Hong Kong, dan lain sebagainya. Dan Anda tahu, yang justru kemudian begitu bersemangat membuat acara-acara seperti ini sinten Bapak Ibu? Tetap orang Indonesia. Maka disinilah kemudian kita perlu bersyukur. Ora usah kakean sambat, ditakdir kali Gusti Allah dadi wong Indonesia dengan segala keberagaman dan perbedaannya. Kenapa? Karena nyuwun sewu, Anda tidak akan pernah mendapatkan acara-acara seperti ini di luar negara Indonesia, Pak. 2 tahun yang lalu kulo teng Malaysia, kebetulan saya nganter istri saya berobat, tahu saya di sana, saya diminta untuk memberikan kajian di Malaysia. Saya juga pernah diundang oleh Raja Kelantan Malaysia. Nyuwun sewu, yang menyemarakkan acara-acara itu tetap orang Indonesia. Piye jenengan niku mboten bungah, pengajian apa adanya, panitia gambling tidak masang tenda. Kenapa? Karena memang tidak ada anggarannya. Berpanas-panas, berjubel gerah, tapi nyuwun sewu, ada wajah-wajah yang indah dan bahagia dengan segala keanekaragamannya. Wis dhuwur ana tendane, ngisor ana klosone, lungguh saanane. Nggih napa mboten? Jajane yo ora rata. Nggih napa mboten? Angsal jajan apa mboten? Tapi kan kamu tetap bahagia. Kenapa? Karena ketemu aku. Gak usah tepuk tangan. Apa arti tepuk tangan tanpa saweran? Artinya apa? Kondisi yang begitu kondusif inilah yang perlu kita lestarikan, kita jaga. Caranya bagaimana? Jangan sampai kita terprovokasi oleh pihak-pihak yang tidak suka dengan kerukunan yang sudah terjadi. Pak, Bu, kenapa pelangi itu indah? Karena berangkat dari warna yang berbeda-beda. Kulo tak takon, ngopo sambel kayak rasane kok enak? Karena bahan bakunya beda-beda. Ono lombok, ono brambang bawang, ono uyah, ono terasi, ono micin, ditumbuk di tempat yang sama, namanya kok ditumbuk di tempat yang sama namanya sambel. Wow, gagal fokus kamu terlalu fokus dengan ketampananku ya. Coba dengarkan kalimat saya. Sambel itu kenapa enak? Karena berangkat dari bahan yang berbeda-beda. Ono lomboke, ono bawange, ono brambange, ono uyahe, ono micine, ono terasine, ditumbuk di tempat yang sama, namanya lah niki arane napa, Pak? Cowek napa lemper? Cowek. Karena ditumbuk di tempat yang sama, nyuwun sewu, diulek dadi siji, ternyata apa? Menimbulkan aroma yang sedap dan enak rasanya. Coba Anda bayangkan lak mangan sambel, mau pangan lombokin dhisik, lombok entek baru ngeletak brambang, brambang entek baru mangan bawang, bar niku ngemut uyah, micin, terakhir ngemut terasi. Kira-kira cangkeme bengoren apa mboten? Artinya apa?
Indonesia dengan segala kemajemukannya nyuwun sewu, ini adalah anugerah dari Allah, anugerah yang diberikan kepada bangsa ini tanpa kemudian kita harus menang sendiri. Nyuwun sewu, sambel teng layah, teng lemper, teng cobek nika nyuwun sewu. Pernahkah cabai mengatakan ini sambel enak gara-gara jasa saya yang paling besar? Enggak. Apakah terasi mengatakan iki sambel enak mergono aku trasine? Boten. Podo Pak. Lah kampungmu pengen nakur gawe pengajian ngoten iki pengen ayam gampang. Jangan merasa ada yang paling berjasa. Kenapa? Karena semuanya berjasa. Nggih napa mboten? Kalau panitia bilang ini jasanya adalah panitia, jajal gawe pengajian tapi ra ono pengunjungi. Lah ya merongos kowe ayo. Nggih napa mboten? Jadi panitia niku penting, jamaah ugi penting. Tak pikir Kendal ora teko-teko ki ngendi aku. Bono Kendal lantai 7. Supaya jamaah ayam dibur karo mbak-mbak sing ayu, Kosima. Dalam rangka apa? Bagaimana kemudian suasana ini menjadi nyaman? Toh wong urip niku sing digoleki ati sing ayem. Nah, ati sing ayem niku nyuwun sewu, standare napa? Napa wong sing paling sugih? Mboten. Napa wong sing paling duwe jabatan? Mboten. Nyatane nyuwun sewu duwe jabatan stres malah nembak anak buahe. Nggih napa mboten? Mumet ndase. Ora ana ukurane. Ning ya nyuwun sewu lan jenengan ketemu polisi rasa bengok-bengok. Kula wingi mesake ning dalan ana polisi mlayu-mlayu sing delok ning pinggir dalan sambo. Yo ora kabeh polisi kelakuane kaya sambo. Niku namung oknum polisi. Kan yo mesake ana wong olahraga mlayu delok sambo. Lah, standar kebahagiaan niku nyuwun sewu ternyata apa? Berangkat dari hati yang nyaman, sing ayem. Bukan karena sugihnya. Nyuwun sewu, kula duwe kanca sugih penghasilane miliaran sebulan. Ternyata uripe yo ora ayem, mangan napa-napa diatur soalnya kakean penyakit. Dolan gen kula disuguh teh manis yo ora diombe soalnya duwe penyakit gula. Padahal bapak ngerti wong kena penyakit gula niku ciri-cirine napa? Ora iso ngaceng, Pak. Saoke-oke duitmu, bojomu ayu. Lah ora iso. Mubadir, Bro. Ayo nggih napa mboten? Lah mending banser ra duwe duit ndelok cah Kosima. Wow. Matane malah MC-ne apik. Endi MC-ne? Kecodot iki. Artinya apa? Kebahagiaan itu kita yang menciptakan. Toh kemudian Allah mengatakan dalam Al-Quran, la takhaf wa la tahzan. Hei wong Kendal, ojo wedi, ojo susah. Ketika saya memaknai manusia itu nggak boleh susah, berarti bahagia itu hukumin apa Pak? Wajib. Mila napa pengajiane Gus Miftah digawe seneng, karena saya punya prinsip bahagia itu hukumnya wajib. Tak kandhani nggih, surga niku lak gambare napa Pak? Nikmat. Nikmat niku napa? Menyenangkan. Menyenangkan niku gambarane napa? Senyuman. Wong niku lak seneng berarti guyu. Guyu berarti gambaran surga. Neraka niku lak siksa. Siksa niku berarti napa? Menyedihkan dan menyakitkan. Wong sedih niku simbole napa? Merengut. Dadi lak surga niku guyu, neraka niku merengut. Kula tak takon kali bapak-bapak mriki, kira-kira ning omah bojomu oke guyune napa merengute? Guyune napa merengute? Merengute. Lak bojomu ning omah oke merengute berarti rumah tanggamu kaya surga napa kaya neraka? Kaya neraka, Kang.
Mila nyuwun sewu, tugase wong lanang niku gawe wong wedok guyu. Makanya ibu-ibu nyuwun sewu, lah bojomu gaweane gawe susah tok, mungkin jenengan kondur jangan lungguh bojomu, bisikan kalimat di telinga suamimu, mas ini sebenarnya rumah tangga apa rumah duka? Sing jenenge rumah tangga niku mesti rumit, nggih napa mboten? Karena kalau sederhana namanya rumah makan. Kaya kula ditakoni, Gus, lah napa niku lak bojo istri-istri di sinetron Indosiar kok sabar-sabar? Lah iya dibayar kok. Kowe pengen bojomu sabar, bayar. Kowe pengen delokmu ayu, bojomu ayu atau mau ragati kok. Malah senengane delok bojone wong. Bu, kaya jenengan ngoten niku jatah skincare dijatah mboten kali bojone. Yen wong lanange kurang ajar, karepe ndelok bojone ayu tapi ra tau diragati. Ingat Mas, kecantikan istrimu tidak ditanggung BPJS. Lah ndelok awakmu ndelok bocah kok simaki ayu-ayu mergo diragati kok. Nggih napa mboten, Bu? Kandhane mergo wong lanang kudu paham banser, kudu ngerti nih. Cewek itu paling tidak suka dengan cowok dengan 3 tipe. 1 omong kosong, 2 otak kosong, 3 dompet kosong, tak kandhane. Nggak ada istilah cewek matre, yang ada cowok kere, tak kandhane. Santai, santai Mas. Masih awal, perempuan kita muliakan. Nanti selesai pengajian kita bantai. Piye-piye aku yo lanang. Neng aku yo ora seneng karo wong lanang. Masa aku seneng karo kowe, Pak? Nah, standar kebahagiaan bukan banyak harta. Contohnya sinten? Lah koron kan duwite akeh yo ora bahagia, matine didelepke ning jero bumi. Nggih napa mboten? Apakah standar kebahagiaan itu orang yang paling berkuasa? Nyatane Firaun matine didelepke ning segara, padahal kurang nopo Firaun niku. Ayo. Apakah standar kebahagiaan karena punya pangkat dan jabatan? Ora. Maka nanti akan saya sampaikan bagaimana Allah memberikan gambaran bangsa Indonesia hari ini dengan 2 pelajaran. Yang pertama, bocah cilik pengamen tanpa dinyana, tanpa disangka diundang istana. Dadi viral, diangkat derajati, mung mergo nyanyi lagu ojo dibanding bandingke. Farel Prayoga FP. Tapi di satu sisi ada orang punya pangkat, punya kuasa, punya bintang, Allah jatuhkan sehina-hinanya. Ferdi Sambo FS. Berarti nopo? FP versus FS. Sing ra dikira mung pengamen iso mumbul sak dhuwur-dhuwure, sing duwe pangkat dan jabatan jatuh sehina-hinanya. Ini kan pelajaran, Pak. Nggih napa mboten? Mang takon bapake sing kacamata ireng malah kayak tukang pijet. Aku mau wes suwon nang munggah panggung. Wah, ana sing kacamata ireng tukang pijet mijeti aku kayak. Neng lak didelok saka bathike nembe kondur haji niki, bathik haji niki. Nggih. Kula nggih nembe mulih kaji. Tak dongake ku wabe sing rawuh siang menika muga-muga segera dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Lah wong cangkem kurung rampung kowe wis amin. Semoga segera dipanggil oleh Allah untuk ibadah haji dan umroh. Apa meneh kula ndelokke jenengan ngoten iki, estu ate kula niku ngrantes panas-panas. Jenengan niku nutupi rai nganggo payung niku lak mergo ora wedi panas. Mergo wedi wedake luntur. Rupamu yuyu. Pripun, Bu? Wedake larang lah wedak FIFA nomor 4 teng gaya. Mung wedak FIFA nomor 4 larang yuyu mbok tak tukokke. Purun kula tukokke.
Shallu ala Nabi Muhammad. Nah, maka kemudian apa? Supaya awake dhewe niki ra duwe rasa wedi, ora duwe rasa susah, carane pripun? Kon madhep mantep nderek dawuhe Gusti Allah. Maka Allah mengatakan la takhaf wa la tahzan, terusane napa? Innallaha ma'ana. Allah bareng awake dhewe. Mila nyuwun sewu, kula niku lakon duwe rasa wedi kebablasan kula ya wegah, lakon susah kebablasan kula ya wegah. Urip sama dia mawon. Kanca kula niki wau lho Bu, bondone ra umum. Kula tak takon, "Bro, penghasilanmu piro per bulan?" "Aku ora tau ngitung, Gus." "Bondomu piro?" "Aku yo ora ngitung." Soale sampai katai. Nyuwun sewu, ngombe es teh manis ora wani mergo gula. Dolan bengi teng Yogya kula ajak jajan bakmi ora wani nganggo ndok kolesterol. Bodo Idul Adha korban wedhus niku sampai 100 ekor ora wani mangan daging wedhus. Soale napa? Darah tinggi. Jajal bapak-bapak desa napa niki, Pak? Plososari. Mangan daging wedhus sak-sake, bila perlu mangan jeroane, bila perlu jeroane usus dipangan kabeh. Dan ternyata penelitian saya Pak, daging kambing itu tidak mengandung efek samping tapi efek depan. Wong niku lak mangan daging wedhus niku penyakitnya mung siji, penyakit mamah. Uripe ra penak padahal penghasilannya ratusan miliar. Nyuwun sewu, satu ketika telepon kula, "Gus, kula mang dongake." "Lah napa Mas?" "Kula teng Singapura piknik." "Mboten." "Lah ngopo?" "Kula berobat." "Loromu apa?" "Ndas kula mumet." Kamare sedina 20 juta, bayar kamar tok 20 juta, nginep teng mriku iso sebulan. Mang bayang duwite kata diatur karo panganan, mumet titik teng rumah sakit. Kula mbiyen duwe jamaah niku kere banget teng Jalan Pakualaman Pasar Sentul Kota Yogyakarta. Profesine tukang narik becak, sedina penghasilannya 50.000 tapi bojone 4. Aku lak takon, namine adalah Pak Kuat tiang Gunung Kidul. "Pak Kuat, aku tak takon, penghasilanmu 50.000 ki ngedumu piye bojomu 4?" Ternyata standarnya gampang banget Mas. Bojo nomor 1 10.000, nomor loro 10.000, nomor telu 10.000, nomor 4 10.000. Turah 10.000 nggo sangu becak. Niku uripe nyenengke Bu. Wau sing sugih mangan napa-napa diatur kalau dokter. Niki mangan sak-sake, napa-napa dimplok, mlebu angkringan, kadang-kadang nyuwun sewu. Mangan gorengan 5 ngakune 3. Aku ya tahu kok mbiyen. Loh, kabeh wong lak tahu susah to. Nggih napa mboten? Panjenengan kula ndelok kula seneng mergo sakniki mbiyen kula ya susah kok padake. Sakjanjane mbah kula niku sugih 7 turunan, ning kula keturunan nomor 8. Sentek duwite. Mangan napa-napa, alah arepe es teh, arepe es degan, arepe napa? Banyu kobokan diombe ra lara bocah niki. Turu sak nggon-nggon, sing sugih turu ning hotel. Kula tau dinepke teng hotel teng Jakarta nyuwun sewu, Presiden Suite Room. Teng hotel paling larang teng Jakarta suwengi bayare 20 juta. Kula kondo, malah kula reso turu mata kula ndeloki kamar tok. Kamar kok 20 juta ki isine apa? Apa lak ngising iso cewek dhewe, aku ya mikir tok. Malah reso turu Pak ketap-ketip. Kula nate mangkat teng Eropa niku ditumpakake pesawat bisnis first class niku nyuwun sewu. Kursi ini niku kaya kamar. Malah kula ora iso turu, soalnya napa pramugarine ayu. Niki sing kere nyuwun sewu. Narik becak kok mripate ngantuk. Cukup turu ning becak ndodok ngoten niki. Ngorok bianter banget. Kok udan ra perlu ngiyup ning omah. Becake tutupi plastik.
wis ngorok banter banget. Endase mumet ora perlu mangkat teng Singapura, cukup ngombe bodrek ilang ndase sak mumete. Ayo coba standar kebahagiaan yang begitu minimal. Ayo kira-kira saat ini kita takon jenengan, sing miliaran loro-loronen nopo sing 50.000 sehat? Ibu-ibu pilih mana? Miliaran loro-loronen nopo 50.000 sehat? Tapi ibu-ibu harus paham, 50.000 sehat mergo bojone papat. Modar kowe. Bu, urun 50.000 bojone papat. Mila santai wae dan pangkat ra usah ngedel alon-alon wae dan sing penting standar uripmu selamat daripada munggah moro-moro belek modar dan. Tapi saya mencatat loh dan peristiwa-peristiwa hari ini yang terjadi sejak hari ini sampai dari zaman dulu sampai hari ini niku mesti dimulai dari perempuan. Masalahnya mesti wong wedok. Ayo ha para, ayo hitung-hitungan karo aku ini tak ngopi dhisik daripada adem ger matamu sangit. Ibu, belajarlah dari kopi, tetap menjadi hitam dan pahit, tidak harus menjadi putih dan manis untuk dicintai ya. Orang kaya raimu diputih-putih gitu. Malah mau tak pikirin pulau munggah panggung lu kayak kok ono gapura pitulasan ngono bar dicet raine ya. Lah senengake lho wis tuwa kemayu jilbabe pink halah yo. Coba jenengan pensani, hampir semua kasus hari ini berangkat dari wong wedok, Pak. Itulah alasan kenapa saya tidak suka dengan laki-laki. Jajal Pak, wingi ini Jawa Tengah nih Semarang ono sapa dan anggotamu Kopda Muslimin tentara, duitnya oke ratusan juta, gandrung karo purel LC. Napa niku purel? Perempuan rela diusel-usel, pemandu karaoke, jatuh cinta demenan. Akhirnya nopo? Jengkel karo bojone resmi. Mergo akeh duit ngongkon wong kon nembak bojone. Akhirnya dibayar 200 juta ditembak ndase dor mati. Ditembak kok. Masa ditembak tor. Ya mati. Mila kula kondo lak tembak-tembakan iki sing menang wong Indonesia Timur dan Indonesia Timur niku lak tembak-tembakan cepet dor ngono. Tapi lah wong Jawa Timur tak tembak ya ra mati-mati. Tor. Ayo kula wingi ngaji teng daerah timur mriko. Lah ngomong cepete ra umum dan. Mila wong mriko jarang sing dadi tentara. Soalnya ra iso berhitung. Berhitung 1 2 3 lah kecepatan aku. Sing paling lambat wong Madura berhitung to 1 ora rampung-rampung ditembak mati. Akhirnya napa? Kopda Muslimin bingung minggat goleki karo tentara, matine napa? Bunuh diri ngombe racun. Coba awalnya napa? Wong wedok. Ono polisi nembak polisi ning omahe polisi, ditangkep karo polisi, diperiksa karo polisi, sing mumet ndase polisi. Awale nopo? Wong wedok. Itulah alasan Pak, kenapa setiap kalimat nafsu itu dimulai dengan hawa nafsu. Soalnya nopo? Sing garai emosi lan dadekke nafsu kuwi hawa. Mila wong lanang lah pengen selamat, hati-hati karo hawa. Ojo nyepelekke hawa. Kan hawa
wanit makhluk lemah Gus sapa sing kondo kira-kira kuat Adam apa Hawa? Kuat Adam apa Hawa? Hawa Pak. Gara-gara Hawa donya niku iso mulya, gara-gara Hawa donya niku iso remuk tak kandhani. Sapa kondo kuat Adam? Hawa. Seorang laki-laki berani menghadapi ribuan ekor lebah untuk membawa sebotol madu, tapi seorang laki-laki tidak berani menghadapi seorang istri untuk membawa seorang madu. Betul? Remuk ndasmu. Aku sing ganteng duwite akeh rawani. Kan aku setia. Jangan coba-coba menggoda saya. Yang sing goda aku kathah kula ora tertarik. Kula sakniki teng Jakarta pengajian kula jajal sinten? Rondo-rondo tak kandhani. Jamaah kula sinten, Bu? Aura Kasih, Rondo, Wika Salim, Rondo, Nikita Mirzani, Rondo, Selin Evangelista, Rondo. Yang terbaru idolane Lurai mriki sinten? Lucinta Luna. Ketoke wayu ngrangkul aku, busine metu. Wah cilaka aku. Kompresor matamu, kompresor. Ya Allah, ya Allah. Matamu ngelirak-ngelirak sing kuning sing ndi sing kuning iki? Oh, codot, codot. Kowe ra ngono kuwi le, ora wong wedok iki ra ngono kuwi. Kowe lak seneng tak, kowe lak seneng tenan melu omonganku. Supaya kowe selamat. Ana kembang ketancep aku. Nek temenan sayang temonono bapakku ngono nduk. Kowe mung godho tok engko ditolak nangis apa lele lha kowe ditolak gampang wae nandur jahe ning mburi omah ora karo kowe ora masalah ngono. Kowe malah nangis Semarang kali ini picek sing tak Semarang kali ini budak sing tak sayang matane picek. Sallu ala Nabi Muhammad. Nah sore niki kula ajeng babar piye carane resepe awake dhewe iso bungah. Dengan satu harapan mulai pengajian wong kene ra ono sing susah. Mergo bar ngaji karo Gus Miftah. Sing wonge ganteng lan gagah tapi bojone ora nambah. Ra aku ora bakal nambah. Kecuali kepepet. Kepepet apa mboten? Ora. Sorry. Mila ibu-ibu ki nyun sewu golek bojo rasa ganteng-ganteng. Ganteng nglarake ati tak kandhani. Mangan bandeng karo roti, goreng peyek ning tengah wajan. Bojo ganteng nglorokno ati, enak bojo elek tangga ra doyan. Nah, rupa-rupa ngene iki lak rupa-rupa elek. Ayo ngaji nyenengke ati. Selawatan dhisik, Nduk. Wis ora nyanyi karo Kosima iki. Ayo, Nduk. Sangone rong, Nduk. Dereng podo santen juk tak sawer Nduk. Ya sawerku terserah awakmu hadiah apa mas kawin. Codot codot ngersake lagu napa Bapak Ibu? Satru iki ngundang Gus Miftah apa Didi Kempot malah Satru ana apa? Oh requestnya bapak ini nyun sewu miskin tapi bahagia. Lah aku yang mending kaya tapi bahagia apa nih? Miskin tapi bahagia. Napa? Bida dari surga mesti bojomu merongos ning omah. Ayo aja lagu napa meleh? Oh Joko Tingkir tukang parkir ngombe dawet. Kula takoni Nduk Caca Kosima, aku takoni Gus, pendapat Gus tentang lagu Joko Tingkir apakah itu penghinaan? Sik lagu lo mboten gara-gara ono lagu Joko Tingkir wong sakniki malah penasaran Joko Tingkir niku sinten, akhirnya viral soalnya wong baru ngerti Joko Tingkir niku ulama. Itu kan menghina Gus. Joko Tingkir ngombe dawet, Joko Tingkir meh ngombe dawet degan kopi mbok yo men lho nggih ta lho salahe teng pundi?
Wis biasa-biasa mawon. Justru tugas kiai ulama nerangke Joko Tingkir niku sinten? Oh, Joko Tingkir kuwi wong biasa. Ngaji karo Kanjeng Sunan Kalijaga, akhirnya diangkat derajate karo Gusti Allah dadi raja ning kerajaan Pajang dengan gelar Sultan Hadiwijaya. Ngoten mawon. Sakniku apa ribut nisan mawon. Joko Tingkir ngombe dawet ra tau zikir endase mumet, ngombe dawet dicampur degan daripada mumet, ayo solawatan. Lah ya apa-apa ta, ngono wae santai wae le. Mancing undur-undur oleh 10, melayu ngalor kolore codot, sapa sing nandur bakale ngunduh ra nandur jenenge codot. Nganu nduk. Lagune Joko Tingkir tapi sire diganti wae. Ya. Siap-siap sing bengoke banter tak dongake utangi lunas. Sing ora bengok mulih meteng. Yupaiti tuku blewa ngombeni karo begaga. Wes ulang-ulang. Tak sawer nduk santai wae. Sing gadis sing gadis. Sedaya. Gadis sedaya matamu lah. Sing rondo. Milih sing rondo apa gadis? Rabio karo rondo. Orono malam pertama. Adanya malam terusan. Yupaiti tuku blewa ngombene karo begagah, wis diragati ngentek Ali Jawa, murid Sunan Kalijaga, wis masyhur ing Nuswantara, dadi wali yo dadi raja, dadi wali yo dadi sing banter kendang itu salatullah salamullah jamaah sing banter Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin bae vokalis meneng riyen sing banter salatullah salamullah ala toha Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala legedane Joko Tingkir, Joko gagah sregep tingkir, statuse yatim piatu bisa sukses krana mituhu, bisa sukses krana mituhu. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah, salatullah salamullah ala yasin ala yasin habibillah. Ngabdine ing Demak Bintara banjur terus dadi raja, misine nyebarke agama Islam, agama mulya, agama Islam, agama mulya. Sing banter salatullah salamullah ala toha Rasulillah, salatullah salamullah ala yasin. Joko Tingkir wali masyhur, Joko Tingkir raja luhur, Joko Tingkir pangkate dhuwur, muga kita ketularan makmur, muga kita ketularan amin. Sing banter salatullah tangan diangkat semuanya untuk Kanjeng Nabi ala toha Rasulillah,
Salatullah salamullah ala yasin nabi billah ala yasin. Sepindah malih sing buanten. Salatullah Salatullah salamullah ala yasin nabi billah ala yasin habibillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Sing jomblo wi seko liwet lawe jelantah, seko rawon kurang uyah, ampun tang lekapan kula nikah, pacar mawon kula dereng gadah. Gila mbak iki lho nganggur iki lho. Dina Jumat dina Minggu lunga wedangan srawung kekancan, rindune kumat pengen ketemu, nek kok kelingan kok wis dadi mantan. Nangis biasa wae bro, sawerane ya tak sawer santai wae. Sore-sore masak rempelo ati, mak bedundung ana wong edan, piye wis tak trestani setengah mati, malah jebul kowe main wedokan. Sawer kasih mati sawer, gorene disuku malah diuntal. Tuku bawang kleru mrica, kebacut sayang mung dianggep kanca, Semarang kaline budhek sing disayang matane pincet. Ibu-ibu, buah belimbing, buah pisang, raine glowing, kakinya belang-belang, buah belimbing di atas ketek, raine glowing, tungkae meletek.